الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. سورة الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu al-haqa'iku utawi biro-biro ilmu hakikat. Taritu tumeka fi khali tajalli ing dalem tingkai tajalli katon utawa nalikane tingkah ngedenge Allah ala qalbil harifin. Ngedeng niku ketoke Gusti Allah neng kene atine wong-wong sing ahli makrifat. Dadi nyoto ketok. Mujmalatan khali mujmal. Gelondongan. Global. Wabadal wahyi lan ing dalem sawuse madahi yakunu ono apa albayanu penjelasan. Faida qorohnahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayanu. Jadi faida korona mongko tatkala ne maca aki. Sopo ingsun bu ing Quran ya fat tapi mongko napa niku manuto sopo siro Quranahu ing wacanane malaikat Jibril. Suma inna alina nuli sak temene iku ing ngatasé ingsun apa bayan nuhu penjelasane Al-Qur'an.
dadi radi rumit. Ngilmu hakikat menika ngilmu nggih sing nyata. Barang niku lek sampun nyata wis gak iso diperdebatkan. Lah ngilmu hakikat menika dadi diparingi ning kene atine wong-wong sing ahli makrifat. Dadi Gusti Allah langsung ngedeng ketok ning kene atine wong ahli makrifat. Wujudipun secara mujmal global. Kadosta Gusti Allah nurunaken wahyu dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Mulane Quran menika enten ayat sing mutasyabihat, enten sing muhkamat. Sing paling akeh niku sing mutasabi. Lek sing muhkamat niku sing jelas-jelas, sing awake dhewe iso ngaten iso maknani. Lek sing mutasabi menika ayat sing kadang-kadang cara wong-wong sing nafsiri menika iso-iso beda. Lah ning golek kebenaran menika angel, Pak. Sansaya jenengan pengin golek ilmu hakiki, ilmu hakikat niku luwih angel malih. Jenengan golek kebenaran namung direkomendasi kali akali panjenengan, direkomendasi kali cuman dengan panca indera kita, tidak akan panjenengan temukan, Pak. Sebab ora iso kebenaran itu hanya bisa dilihat secara lahiriah. Jenengan enten wong surbanan kuwedi, wongi gagah gede dhuwur gawe jubah. Lah terus langsung jenengan simpul nih, wong lek model kaya ngono biasane ulama, biasane kiai. Langsung jenengan candak, jenengan cekel astone, jenengan cucupi, Pak. Wabung ini wonengan lumane kurep ne, lumane kurep ne. Tapi ternyata nyuwun sewu, nopo sing jenengan pirsani menika mboten padha, Pak. Mulane enek cerita wong Jawa, wong desa sing wis tuwa pisan budal haji. Lah ngerti ini lek ten Indonesia menika kapan wong gawe sorban kopiahe putih ngeten niku mesti kiai kan ngeten iki. Dodoan ten mriku menika, Pak, tiyang sepuh. Ruh pisanan niku sopir sorbanan, kernete ya sorbanan dicucupi sedaya, Pak. Kapan nenek wong lewat serbanan dicucupi malih. Terus jari mbae niku ngaten, "Neng kene kok kiai tok ya?" Dan iki lho, Pak. Nah, ini jenengan nek ngaji hikam menika kok janjane awake dhewe niku belajar ndolehi ilmu hakiki menika. Tapi prosesnya nggih abot, Pak. Iyo angel terayung golek barang sing bener, karena kebenaran itu mutiara.
urene golek mutiara niku mboten kangelan niku mboten wonten. Dadi nggih mboten jaminan wong-wong sing alim niku nggih nyuwun sewu diparingi kalih Allah ilmu hakiki. Sehingga Al-Qur'an menika sayektosipun, Pak. Al-Qur'an menika sing ngertos maksud penjelasan ini namung Gusti Allah. Dari zaman semanten kali Kanjeng Nabi, inna alaina bayan. Sing jelas ni Gusti Allah. Lha sak menika ya sing jelas ni Gusti Allah lewat para ulama, para kiai. Mulane jenengan gak oleh tergoda kali, ayo kita kembali kepada Al-Qur'an. Ayo kita kembali kepada hadis. Emang jenengan paham. Lek maca saged Pak sedoyo saged dibelajari iso. Maca terjemahane jenengan nggih saged, tapi dereng mesti sing dimaksudne sing dikersani Gusti Allah niku sesuai kali terjemahan menika, Pak. Wong terjemahan niku nggih versine menungso. Enek terjemahane Depak. Enek terjemahane Profesor Dr. Niki. Ngateni penten-penten. Mangke tafsir niku Masya Allah kathah sanget, Pak, tafsir. Lah ning golek ilmu hakikat menika angel. Jadi lebih kita depankan dengan nopo mana rasa akal. Jadi jenengan lek pengen ngertos kebenaran manain jenengan kudu diuripne dhisik. Cara enten dawe ulama niku lek dipunatosaken mekaten. Alah apa aku ki cuman sebagai papan tulis kok. Ya nek maknane pripun, Pak? Awake dhewe urip ki mur dadi papan tulis kok. Terus nopo, Pak? Ayo jenengan maknane piye? Lek jenengan urip dadi papan tulis niku terus pripun, Pak? Bingung kan? Wong lagi kula paringi penjelasan satu nopo paragraf kalimat jenengan awake dhewe ku dadi papan tulis. Takwile dhewe-dhewe lho pisan. Tafsire wis dhewe-dhewe. Napa male jenengan memahami Al-Qur'an, Pak? Lade para wali-wali, para aulia niku lek dawuh ora gembul, ora nuwun sewu, ora jelas-jelas nemen ngoten niku. Kadang isyarah-isyarah. Lah Gusti Allah kadang-kadang mari isyarah ten ngene kula jenengan, Pak. Lane dipun wastani isyarah sing diduduhne nang Allah niku pada saat awake dhewe sare niku diparingi ngipi. Lah ngipi sing bener niku jenenge ilham. Lek Kanjeng Nabi diarani wahyu, ngeten lek awake dhewe niku ilham. Lek gak nate ngipi berarti ora nate oleh ilham. Mangke enten sing beda saat mboten sari tapi saged diparingi ilham niku hatif. Enten suwanten sing saged dimireni piyambakipun niku saking Allah. Lho kok enek iku setan. Iya padha enek swara tanpa rupa. Iku iso kadang-kadang sangga setan, itu kadang-kadang saking Gusti Allah, Pak. Jadi wiridane tenanan ini ku sakit ngalami niku. Raten jenengan rapate tenanan nek wiridan ya mung ngangung-ngangung ngeten mawon. Lha jek wiridan sing tenanan, Pak. Mangke jenengan ketemu niku. Amin.
Jadi mboten dereng napa-napa, Pak. Awake dhewe ngeten iki dereng napa-napa. Jenengan kula ngeten iki jek lahiriah sedanten. Kuwatan cara oleh klopo jenengan lagi nyuwun sewu, lagi merbeseti sepet titik ngoten, Pak. Monggo sepet niku dibuka kuwandel, Pak. Mengen jerune sepet jene, Pak. Pak. Ngoten, Pak. Mangke bar bathok enek klopo-klopo niku mboten saged. Langsung dipangan tok nggih mboten saged kedadi. Klopone dinampakne, Pak. Diparut. Mangke bar diparut lagi diperes, mur diperes dadi santen. Berarti santen ninangke dadi godhog. Mangke digodhog dijumuk kanile. Mangke pun jemur kanile dadi lagi dadi minyak, Pak. Ya ngertos jenengan minyak raruh prosese. Iki kado entasian, Pak. Lah niki niku ilmu hakiki. Mane kata wong sing gampang ngelokne ning ngene para ulama-ulama sing mutasawwifun, ulama-ulama sing arifun, ulama-ulama sing ahli makrifat sing kadang-kadang bertentangan kali nyuwun sewu prilakune kebiasaan manusia. Mboten bertentangan kali syariat lho, Pak. Bertentangan dengan perilaku manusia. Mulane kadang-kadang awake kudu hati-hati ketika kulun jenengan mirsani wong-wong sing nopo khawarikul ada sing rodok nyeleneh-nyeleneh, Pak. Tapi yo enek wong nyeleneh ku yo idan tenan, Pak. Ngko kapan terus jenengan ada wong nyeleneh, wah iki kok wali ngoten. Oh mboten, matur. Lah kanggone wong sing ora patek paham yo ngono. Ya padha arut yang ngelo wae enek wong serbanan dianggap kiai. Akhire kuwape dicucupi. Lho, nang Mekah kok kiai tok ya kan ngoten. Saking wedine lek samar lek nangke nyuwun sewu kadung kotak waneni tibake wali, akhire nyuwun sewu, Pak. Kapan enek wong edan dicucuk. Wali. Lah ini penak wong roh napa penak wong raruh, Pak. Penak wong ngerti napa wong raruh, Pak. Ngoten. Oleh-oleh wong sing ra patek ngerti iki ngoten niku wong edan yo dicucup. Pak sampean niku nyabok nyusuwun niku nggo engko ge wali ya kan. Ge engko mindo-mindo ngoten. Kulo sering, Pak. Nggih, natos kula niku diuji tamu niku nggih natos, Pak. Ngeten. Diuji tamu. Akhiripun nggih, tamu niku nggih. Nggih ya biasa to kiai diuji ngoten nggih biasa mawon. Kula ditekani kalih dayo. Mula dayo niku jujur njaluk dhuwit, Pak Tengku. Ngopo dhuwit? Ngopo? Jadi ngobone mur 50.000, 100.000 tak wehi, Pak, ngoten lho. Lho jujuk ngobo, terus tak genten tak tantang ngeten. Lek jenengan ben estu-estu jenengan leres ngono. Jangankan kok trimo duit sak moten niku wau. Apa sing tak duweni PN kabeh. Sampai tak konone, Pak. Apa sing tak duweni PN kabeh. Sampeyan gowo. Lek sampeyan iso nduduh ni kebenaran itu. Lho, ngoten niku kula kita sik tak nuwun sewu yo jek rodok bimbang malih. Kula mlebet nang jero kamar, kula salat. Kali rakaat. Kula nyuwun istikharah ning ngene Gusti Allah. Ya Allah jinan tutuhaken. Niki sinten iki tiyang niki? Lha bar salat wis ndonga dereng ketok, Pak. Lah dadakan medal kula niku medal, langsung disemoni ngeten, wis ketok jering. Bodoh kurang ajar iki wong. Dadi kula pun bar salat kali rakaat. Wong biasane lek ngoten lah gampang ya insyaallah ya kadang-kadang nggih nyuwun sewu. Kadang-kadang ndang diparingi isyarah. Niki mboten, Pak. Dadakan kula medal saking kamar, dayo niku wae langsung muni ngeten, piye wis ketok jreng. Beh, yo rada imbang lek ngene kan. Ya, gue samar kula lek kula niku lek ngeten iki samar lek wali tenan lak pedeni to panggihan, Pak. Tapi kula estu-estu kula mboten ngimani nyuwun saya mboten ngimani bondo kula mboten.
tapi kula niku umur ngeten mikir kula. Lah tambangane engko bondoku ilang di gowo kere minggat kan ngoten lho. Wis ora nek ganjaran malah getun lah iya kan ngoten to. Iki namung niku. Lek memang niku leres saestu leres kula mboten napa-napa. Ya ngeten iki lho Pak. Wong ra aruh niku gak penak nggih Pak. Wong ra aruh niku gak penak. Akhirnya kula mlebet malih Pak. Wis. Ngoten. Betul ya wis. Lo medal lo nibali lari duk rene yo iki jumukno ATM piye enak terus bar niku kula tulis pinipun kula tulis ya wis ya genah nggih di saat lari niku wau budal kula mlebet nang jero kamar malih kula salat proses lahiriah sampun kula alami kula lampahi. Tapi bar niku kula pun mus monggo basa Gusti niku urusane jenengan. Lek memang estu-estu tiang niku tasih, estu-estu tiang bener ingkang leres ngoten. Sing jenengan ridani nggih pun. Kula rido. Kelangan harta kula menika. Tapi lek memang niku mboten leres jenengan mboten rido. Nyuh kula nyuwun ya Allah. Yang selamatkan kulo. Kulo solat mana? Kali rokaat. Pas kulo bar solat, lari kulo tigo tu gedeng deng deng deng. Duh, nanti keblokir. Jadi ATM kulo keblokir. Lepas keblokir dia, lepas bawa pucat dia, kini kepucat niki. Wong pine niku nggih niku lho kok dipijet niku ping telu kok ora kena. Mireng piyambak to jenengan kula omongi ngoten tawune gitu. Mana kula mboten sekedhi punenten napa-napa. Pun monggo kundur. Langsung kula pastikan niki jawaban saking Gusti Allah. Penak mboten nek ngeten iki. Lho, penak mboten. Penak sing iso kan ngoten nggih. Lah, kula njenengan insyaallah ngiti paringi ngoten menika. Sebab awake dhewe niku seringkali mboten mireng napa bisikan-bisikan saking Allah. Lewat malaikat Jibril menika sebab napa bisikan-bisikan nafsune awake dhewe niku terlalu besar. Gemuruh-gemuruh nafsu kita terlalu besar. Mulane sing kula aturaken kula ben nika krenteke jenengan niku terlalu kathah. Krentek sing sifatipun hawa nafsu. Akhiripun ketika dibisiki saking napa Allah awake dhewe gak krungu. Paham mboten? Mulane jenengan kalau ndak bisa menemukan kebenaran itu keranten napa manah jenengan terlalu sering dibisiki oleh nafsu. Mulane diisi gawe zikir ben napa bisikan-bisikan nafsu itu krentek-krenteke nafsu niku ben boten napa ben boten terus-menerus mendominasi tenggene atine awake dhewe. Lah ngeten iki saged paham jenengan. Paham napa mboten? Mulane belajare napa, Pak? Ayo belajar mulai meminimalkan krentek krentek yang datangnya dari nafsu. Ojo mbok ikuti terus Pak krentek jenengan. Dadi lek krentek nu diikuti terus dadi ngrambyak. Engko ge. Ge monggo wong urip kok kaget engko ge. Aduh Pak susah Pak. Akhirnya di
dibayang-bayangi ketakutan, dibayang-bayangi kesedihan. Okay. Saya biasa nih uang nulis sampun sepo pak. Ini kakean ngukit. Lah ini belajar, jangan mulai saat ini belajar. Ketika kerteknya ten api kan, enggak. Kerteknya ini enggak. Kulo selalu nyontokaken ngaten. Gampang sing dalam keseharian kulo jenengan. Kadang bojo pas waya biasane gawene unjukan, orang gawene unjukan ten jenengan. Perasaane jenengan bojoku kok wis owah. Lah niki kretek, Pak. Kretek awan. Bisikan-bisikan nafsu. Iso sangka setan. Bojone biasane ngene kok malah ngene, akhire krenteke metu. Nggo ge bojoku ngene. Ketika jenengan ketemu kali kanca, kanca sing akrab sanget jenengan aru-arui ndelalah kancane jenengan mboten patek, gape. Saiki sombong. Akhire krenteki-krenteki ngoten sering mboten ngoten niku. Heh. Ki diterus nih Yohan. Mulai saat ini stop. Lek ngaji tur hikam tem mriki niki nyuwun sewu mangke lek mau medar ora usah isi-isi mangan-mangan entekne mboten mawon. Pengen mulai-mulai mboten mawon. Mboten-mboten kula lek ngarani kretek ngene mboten. Kurang gawean biyen kreteki jenengan aku ya. Lah jenengan mawon sing kakean kretek lha mboten to. Oke, Gus Pang kok ngene. Oke, oke, mantap. Niki lho Pak, pembiasaan niku mawon. Lah niku kula pun kula tak biasane mau. Kuwi kula belajar, kula ilang nih di. Lek uwange ilange ndang istighfar, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Sing penting jenengan gak ndek niat terno-reno, gak neko-neko, yo wis. Ketika makin jenengan mungkin akan dinilai bagaimana bagaimana piye wis ora usah peduli itu abaikan anggap niku bisikan-bisikan syaitan. Contoh jenengan tetep duwe perasaan delalah karo kanca renggang karo dulur renggang mesti perasaane ngene. Ngono jane yo aku pengin ya ngapura yo. Aku pengin silaturahmi karo bisikane nafsu krenteke diomongi kowe iki tuwa. Kowe pernah ngene. Ya piye-piye wae ya harga diri ngono. Terus akhire malih. Rasito. Niku jenenge krentek nafsu setan. Lek itu selalu mendominasi ten manah jenengan gagal jenengan bakal iso oleh isyarah sangi Allah. Ora iso jenengan bedakne iki isyarah saking Gusti Allah napa isyarah saking setan. Pun to Pak, jenengan lek ora ngandel, ngoten lho. Jenengan latih sedina ora usah ngrentekne perkara sing neko-neko ngoten mawon. Krentek sing neko niku mboten enten. Niku mangke lak penak jenengan mangke Pak. Iso padhang. Lan jenengan arep dhare mikir. Engko ge loro. Engko urip kok kagen engko ge wis to. Jenengan marung terus pikirane niku engko ge duwite kurang ge marung enak mboten Pak? Kelas mawon, mangan dan mangan ngoten mawon, kurang utang. Dagung kula ku kek dikarani ngeten, ku kek diarani ngono, ngoten. Niki ketoke barang ringan lho Pak niki. Lek diomongne ketoke entek, tapi lek dilakoni ya mbuh.
ternyata kita hidup dibayang-bayangi kali krentek sing elek-elek niku. Niki manggone termiki lho Pak, manggene iki. Dodo kiwa niku lho Pak. Mulai tinggi zikir termiki niki, jan lebet tetep mriki niki. Ngandhapipun susu sak rong driji niki termiki. Niki Allah, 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 Allah. Sing jarek niki kretek-kretek jenengan termiki niku lho Pak. Niki lho Pak. Mulan sesek dodoku kan. Mulan sesek dodoku niki kan mboten. Duh, sesek dodoku rasane. Di panggunaan nafsu sing paling elek. Kula ngendikan ngeten menika nglampahi sedaya kok. Lha lek jenengan pengen ngertos kebenaran kebrengen niku wae. Aku lan niku pun belajar ora patek peduli niku pun alhamdulillah pun radi suwi, Pak. Opo. Disane iki niku lho nggih, jenengan dhewe mono. Duwe dulur melarat diomong. Duwe tangga melarat diomong. Engko duwe tangga sugih ya di repot ta. Akhire kretekin jenengan bingung. Arep tuku TV kok kayak diarani ngene. Wong iki tuku TV duwe-duwe ya tuku wae, Pak. Bisa tuku second in, tuku second in. Bisa tuku sak meter, ya rapopo tuku sak meter. Si penting ora sombong. Jenengan ojo dibayangi niku. Wajah-wajah jenengan niku mboten enten sinari sebab kebayangan kali krentek-krentek niku, Pak. Ketawis njeng kirut kabeh ngoten niku. Beles ora Fanto guyu wae. Niku ketawis Pak, kula saged mirsani jenengan niku nggih ngoten. Wajah-wajah penuh tekanan. Pun mulai saat ini lepas, dilepas tekanan itunya, lepas. Mena, benten mulai jek nom-nom kan benten wajahe benten nggih. Mungkin benten, umboten kok masalahe pun sepun jengkir boten. Wajah berat ngoten lho kita ini. Mboten kok kakean pikiran kakean beban niku wau. Beban sing ora jelas. Mulai tak warai belajar ro niku lho, belajar dientengne ngoten mawon, ngoten lho. Ora usah dadak mikir sing ora-ora, kretek sing ora-ora, mboten usah. Niku garane petengi ati, ngoten lho, Pak. Akhire sinyal-sinyal sing saking Gusti Allah ra iso awahi dhewe mirengne. Nah ini leres nih gini torin kok niku dikir Allah Allah niku lek ping mriki niki ping 5000 baca ta ini Allah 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 sedina ping 5000 mangke nafsu setunggale 1000 nang mriki enten 1000 ati 12000 sedina kok jadi saya dikir la ilaha illallah ping 1000 wis lambe menir cangkem gue. Wis kami sosolen wis. Nah. Mangke lek akhire manahipun peteng, memahami Al-Qur'an niku nggih peteng. Mulane dawuhipun Gusti Allah, afara'aita man takhadha ilahahu hawahu. Apa awakmu karo orang yang mengambil Tuhannya dengan dasar nafsu ini, dasar hawa nafsunya. Bahkan saat menika kata maknani Al-Quran niku karena kepentingan-kepentingan dirinya. Mulane Quran ini iso dalil napa Pak? Kampanye Pak. Lek biyen, jaman biyen lek riyen kan entene P3, Golkar, PDI nggih. Lok-lokan gawe Quran. Nek wong P3 ngelokne wong Golkar niku dalile gawe Quran wala taqrabu wala taqrabu hadhihi syajarah. Niku nenggene Al-Baqarah niku Pak.
ojo wala takrubu hadis wala wala takrubu hadis saja hadis saja ini kok dia buka Al-Qur'an wala takrubu hadis saja jadi ojo nyeduk-nyeduk wit Quran Pak. Lah niku Quran niku jenengan nggih napa mon kenek Pak. Lah niku wong alim niku nggih hati-hati, wong alim niku saged Pak. Nggih dalil napa mon saged jumuk Quran. Dalil dimu ya kenek. Dimu lho enek dalile Quran kolam. Qala Allah Ta'ala fi kitabil azim ngubarin gaya dalil hadis Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demo mah bengak bengak lek ngoten niku wis ditekoni cara Gusti Allah niku ketok nyulek matamu aku kira ngono iki maksudmu goblok menawi ngono mosane lho wong gawe dalile Gusti Allah dawuh Gusti Allah ngoten lho gawe dawuh Kanjeng Nabi terus tinggi napa Pak tinggi dimu iki lak bertentangan to Gusti Allah gak ngongkon dimu kok pembunuh diri ngoten mengatasnamakan jihad Rasulullah malih sing digowo iku lak ngumpulnya Kanjeng Nabi to. Niki lho wong sing goro-goro niku wau napa afaraita manita khadha ilahu hawahu. Akhire kali Gusti Allah napa? Kali Gusti Allah wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'i wa qalbi. Akhire kali Gusti Allah memang wis ben disesat nih dengan pengetahuannya niku. Tiang-tiang sing kala ngoten wau disesatkan kali Allah ngoten pengetahuan ini wau wis dijarni wis ben jarno disesatkan kali Allah atas pengetahuanipun kan bahaya teman-teman iki nah ini jenengan hati-hati lah enak uang aja-aja yo payu kita kembali kepada Al-Qur'an ini kita lagi di kampanye nih lah kutune lan ayo kita menuju jalannya Allah akhirnya waja'ala ala basori ghisyawah akhirnya meripati atine napa pendengarannya ngaten tertutup peteng akhirnya tertutup atine peteng nanti wis atine peteng ya wis ngawur wong atine peteng kok padha kiai iso gelut payon moko dalile Qur'ane ya padha, hadise ya padha, tapi kok iso gelut? Sebab nopo? Sebab cara memahaminya salah dan Allah justru membiarkan pengetahuan yang salahnya itu. Ben. Ane hati-hati. Kadang-kadang santri, kadang-kadang pengetahuane lagi semono. Kadang-kadang wis iso biji ngono. Wis iso biji. Hati-hati. Dadi sing didelok awake dhewe urung mesti Pak. Kadang iso berbalik 180 derajat. Dan ketoke api ternyata elek. Ketoke elek ternyata mulane binjing wallahi fasilu baina bainakum yaumal qiyamah supaya kali awake dhe ngertine kebenaran iku ngene kiamat sapa sing kelakuane bosok niku sok kiamat
apa gak wedi awake didilehne kalih Allah. Sopo sing berpura-pura, sopo sing cuman mengelabui, sopo sing ini, sing itu. Mulane sak menika belajar, ayo sak durung dilehne kalih Gusti Allah, lebih baik awake didilehne sak niki. Keweleh saiki gak apa-apa. Itu kan telu paribasane. Ketika kita hanya dibicarakan menungso mawon kan ya. Lah soleh sing gawe di situ delok karo wong lho Pak. Lah nek dawuh pun ngoten. Dadi ilmu hakikat menika hebat iku ngoten menika. Nah, lha jenengan ketoke urung teko ten mriku ya wis melu kiai wonten mawon. Kaya robo-robo ngeten angel ngoten. Lali kadang-kadang ngipi menika nggih Pak, isyarah saking Allah. Niku maknane aja dimaknani dhewe. Mulane aja lek ngipi aja dicerita-cerita nih. Sebab napa? Engko lek sampe sing nafsiri beda, tafsire kok elek niku mangi sudah di kenyataan elek. Niku ten Quran. Enek nun sewu raja ngipi. Ngipi napa? Sapi juwai semene. Maknane apa ya? Bingung akhir Nabi Yusuf sing jelasaken. Enek wong nang jerone tahanan, sisi tok ngipi, kladene sisi tok nyunggi, ngeten oh, tak wile ngene karo ngene. Penjelasane ngene karo ngene. Mulane ahli takwil menika wong-wong tertentu. Lani dereng mesti awake dhewe ngipi niku sesuai karo ipinan niku mboten. Kadang-kadang maknane benten. Wong awake dhewe ngipi ketemu Rasulullah mawon niku nggih benten-benten kok Pak. Jenengan ketemu Kanjeng Nabi, wayah Kanjeng Nabi ageme nopo? Wayah posisine nopo? Lha niku mangke takwile piyambak-piyambak. Tapi ya wis mending iso ketemu karo Rasulullah kan. Kula ngimpi di sudruk ngono wedhus ngono. Rasa mbok goleki mbok itung lha wedhus iki pira lha keten. Lha jenengan mesti golekine nang kono kuwi. Uper diuper pocong lha ngene iki mate pocong samene ngono. Lha keten iku. Dan itu tidak bisa dipungkiri kangene awake dhewe sedaya mboten saged dipungkiri. Lah wong saged ngalami sedaya. Lah lek jenengan rung iso ngalami blas ngipi-ngipi ngoten menika berarti tingkat spiritual jenengan masih lemah. Mulane wong kuno-kuno biyen menika sedaya, Pak, saged ngraosaken isaroh-isaroh ngoten niku. Sepuh wong kuno-kuno biyen gak neko-neko uripe niku, Pak. Mulane lek badhe enten napa niku mesti oleh isara. Wong sakniki ora enak. Aku gak oleh firasat ya. Firasat apa? Dikai firasat ora krungu. Kupinge budek matane becek kok. Wis piye? Goblok menunggu iki wis diomongi lho. Wis diomongi kali malaikat sik ora ngandel. Lane atine dadi peteng. Lah lek syariate dadekne ati peteng niku lek enten. Lek syariate niku nggih nyun sewu, wong niku lek nyun sewu mangane kakean niku dadi atine peteng kuwareken niku lho, Pak. Lah nek mangan aja warek-warek. Lek warek ngono, ora ngate warek kula kuwareken terus. Jadi ini udah jadi peteng lek syariate lho nggih. Kanca sing mboten sae, kanca sing zalim niku yen dadene peteng. Kanca sing mboten sae. Wis ta sak piye-piye wae awake dhewe kekancan karo mboten wong bakul lengogas ya tetep mampu gas. Ngoten lho. Kekancan wong bakul pindang ya mampu pindang. Jangan rasa ado-ado kali kulo, ya wangi ya Pak.
Allahumma amin. Kula koten mawon. Gara-gara umur kekancan kali kula rada kenal di didik ngono mawon. Cuwekat karo polisi no. Ngono kula nganu koncone Gus Sofan mosok. Akhire ya diculne Bapak. Lah sono nggone dina kiamat ya ngoten kok kaya. Nah, njenengan arep dikisah no malaikat kula niku rencange nika lho ngoten. Sopo kae ngono mosok ngene iki. Nggih. Monggo jane ketemu lagi ping pira ngono. Akhire kula ya ditakoni, iya bener kenal ya dibangani mesane wis kakung aku ya. Nggih ngono. Dadi ngaten menika. Nah iki kanca duwe pengaruh terhadap napa? Padang lan petengi manah. Sing nomor telu niki syariate nggih. Sing dadene petenge ati niku wau ngoten. Gampang lalekne dosa wau. Lek berbuat baik lu eling ae, Pak. Tapi lek nglakoni dosa sak tumpuk, sak undung niku, Pak, lali. Yen eling ganjarane napa eling dosane, Pak? Nglak eling ganjarane. Aku ketok yo wis nyedeki wali ketok ngono. Ora eling karo dosa. Niki sing dadi peteng. Yo artosipun ra usah dieling-eling yo dosa. Tapi paling mboten awake dhewe niku yo ora usah dadak ngandalne kan ganjarane awake dhewe ngamal api awake dhewe, ngoten lho Pak. Yen sampun sae, sampun taubat umpama ngaten, dungane ngaten ya Allah, klenjenan istiqomahaken saged taubat ten panjenengan. Sebab dosa cilik utawa dosa gedhe niku ukurane napa to? Mboten enten ukurane. Dosa gedhe sing mandhet niku nggih dadi cilik. Dosa cilik sing terus ya dadi ngaten, la saghira tamal israr, kan wala kabira tamal istighfar. Ora enek dosa cilik ngaten sing terus niku dadine gedhe. Ora enek dosa gedhe sing mandeg krana istighfar. Berarti intine pripun? Yo intine dosa cilik utawa gedhe karek terus apa? Leren apa ora? Lek pun leren ya berarti cilik dadine. Jangan nangen nih ya, rada arek gedhi. Nyapo aku kesusu tobat jangan ana dene sing tak terus rene. Niki dosane untuk buntubane. Dadi awake dhewe mboten usah mikir dosane, yo ora usah mikir ganjarane, amal api ae tapi nyuwun nang ngene Allah, muga-muga awake dhewe saged istiqomah taubat. Dan ini lagi singkat dengan awal dewi buatan sakit dan beriki lagi rumongso aku siswa jamaah telung tahun bar mulai haji limang tahun jamaah sergup ngotong itu termasjid terus istiqomah ngotong itu iso kadang-kadang semuanya nyala nih imame ngono mam ngono ngimam ini udah sing genah ngono waduh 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 karena rumongso nyuwun sewu Pak wis ahli jamaah selama telung tahun mengko imame wis ngimami 20 tahun mengko dhek niku lagi telung tahun jamaah niku nyuwun sewu maksiate 15 tahun lho ngono kuwi wis rumongsone telung tahun iso ngalahne 15 tahun nih Pak. Nah mulane aja gampang nglalekne ngoten niku Pak. Ya sekali-kali ya dibaleni nek berodo kelingan iya ya aku elek. Ngaten lho. Niku sing dadene ati niku peteng. Nomor 3 nomor sekawan napa? Tulul amal. Angen-angene kedawan. Nglamun kakian nglamun. Jan nggih seneng nglamun, Mak. Ngerokok, ngopi sedhet. Raiso turun menara pomah ngamun niki wong tulul amal paling ora disenengi kali haji.
Kanjeng Nabi. Niku dadene peteng. Anang dipun cupetne mawon. Dindekne. Lek cita-cita monggo. Tapi angen-angene aja didawakne. Kerja oleh bayar sedino 1.000 nggih pun niku sing jatah jenengan. Ora usah ndak bayang ning ngene iki andai ngono. Niki sing tulul amal. Lan nah, atos-atos. Lan nah, sampe dawuhe wonten Kanjeng Nabi wonten hadis Ibnu Abi Dunya niku dipun dawuhaken. Sing dikhawatirkan Kanjeng Nabi ning ngene umat niku kali perkara, Pak. Kanjeng Nabi nu paling khawatir ning ngene umate rong perkara. Napa? Siji tulul amal karo ibaul hawa. Siji umate khawatir lek Kanjeng Nabi umate Kanjeng Nabi niku lek angen-angene kedawan. Jadi dalam sing jenengan nggoni sak menika itu yang terbaik dan itu sing kagungane jenengan. Ora usah bayangne istana. Istri sing jenengan miliki hari ini adalah istri yang terbaik untuk jenengan. Ora usah bayangne wido dari. Jadi harta yang diberikan Allah niku sing wonten menika nikulah sing kagungane panjenengan sing urung dicekel ten ngene jenengan jangan kok bayangkan makin lapen napa ketika jenengan sampun dahar di hadapane panjenengan niku enten roti enten telo utawa enten tempe nggih sampun. Ora usah mikir sing gagah. Ya ini lebih baik awake dhewe mangan tempe iku nyoto daripada mangan sate. Niku malah linu waras. Nanti Kanjeng Nabi ngoten menika. Nek dawuh ya ngono siji dadi kedawanen nangen-nangen sing nomor loro napa itba'ul hawa umat dikhawatiri Kanjeng Nabi selalu mengikuti hawa nafsunya. Quran diartikan menurut hawa nafsunya. Hadis diartikan menurut hawa nafsunya. Kan bahaya. Ujung-ujungnya nggih kagem donya. Jadi sangat membahayakan pun ngaten menika. Tetep Masya Allah. Jadi mubalek nu kadang-kadang lek terjebak ngoten niku nggih nganu hati-hati lho ya. Mubalek pas ngundang niku nggih. Sopo ngoten niku dipeseni sponsore Pak Yai mangke niki kula badhe nyalone lurah Pak Yai pesen moral kagem para napa niku jamaah ngono akhire Kiai golek dalil nyata akhirnya dianggap nyuwun sewu lurah sing kaya niki-niki wis tipe kaya Quran sing niki kados niku. Ya nek milih lurah menika mangke pur dere-dere insyaallah rahmat Allah akan diturunkan kepada kita. Desa ini menjadi desa yang baldah thayyibah. Enggak kurang ajar to ngene tadi. Kula presiden ini wah insyaallah makmur negara ini rezeki kita melimpah ya ujung-ujungnya mereka ngono kuwi wis ujung-ujunge mereka panganan padokan duit ngoten
tibae kampanye, Pak. Lha jenengan aja ngandel, Pak. Lha nek sapa wae kok kampanye gawe dalil wis tinggalene, Pak. Nah, niki sing dikhawatiri Kanjeng Nabi menika termasuk anu. Niki jenenge ibaul hawa. Jadi orang yang selalu mengikuti hawa nafsunya. Jadi kampanye ya kampanye apa sih tadi? Sih tadi karape ya wis nang muni ngoten mawon. Dene iki ndelok dalil kriteria seorang pemimpin ning ngene Al-Qur'an ngeten monggo, tapi ora usah duduk lah ini ketoke pemimpin ini ketoke meh mirip kali Quran iki lah ngene iki sing ora tepat. Lek jenengan mengartikan ketika nyun sewu golek pemimpin sing apik iki lho menurut Al-Qur'an iki lho menurut hadis e wis, tapi ora usah ngemper-ngemperne calon iki kaya Quran. Niki jenenge Al-Qur'an mbok ikuti hanya untuk kepentingan hawa nafsu. Akhirnya napa kebenaran tidak akan bisa tercapai. Malah saat niki belajar, Pak, ngaten jenengan kupas ilmu hakiki menika sing langsung saking Gusti Allah lewat ilham mlebet ning jero manahe awake dhewe bisa kita tangkap, bisa kita respon, tapi dengan syarat manahe awake dhewe kudu bersih. Paling tidak sinyal-sinyal yang mengkotori itu kita hilangkan. Wong gelombang-gelombang radio niku, Pak, lek tabrakan niku ya ora muni lho, Pak. Lah ini radar neng gini pesawat meniko, niki bahaya neng gini ketika kau ada sinyal-sinyal gelombang radio kok berbenturan, niki makin bahaya. Akhirnya gelombang radar mboten saged deteksi pesawat itu. Niku podo, Pak, jangan belajar niku mau nuyu podo. Lah ini angel cara awak edwi niku badai nyun sewu di daerah Mas Pati meniko mboten oleh, Pak, enten nopo niku. Isbongso pemancar-pemancar sing ngoten. Karena rusak gelombangipun radar menika. Lah radar jenengan ya aja dirusak, Pak. Kare gelombang-gelombang napa krentek-krentek sing elek niku. Niki krungu nabraki, Pak. Akhirnya ketika seharusnya enten sinyal saking Gusti Allah, ya ndak bisa menangkap. Enek musuh malah ketangkep. Niki sebab awake dhewe gak iso pinter. Mulane mangke njenengan belajar. Mangke pun njenengan saya kandele ngaji, njenengan kok saya wis minimal hikam. Mangke kula warai, Pak. Carane zikir nafas kula warai. Niki saestu. Prosesan mangke pinter. Ketika zikir Allah menika kula lebetaken saestu ten kene nyuwun sewu manah kula bimbingaken niki mangke benten raos. Isi penting jeneng istiqomah mawon. Paham ya dimplok, ora paham isi mesti dirungokne ngoten mawon. Sing penting kangen ngaji sik ngoten mawon. Aja sampe terus aku ngaji ora paham wis sumpah mumet. Justru pertama niku mumet niku, Pak. Efek obat itu biasanya ngoten niku. Lek ra mumet ya gatel. Pak niku efeke, Pak, niku obate. Lain jenengan ngaji ten kula kok pertama mumet, Pak. Kok gak tau ngaji sing ngono-ngono kae yang guyang-guyu wae ngoten niku. Mboten. Maki lek pertama mumet ku suwe-suwe mboten mumet. Ikuti mawon gelombange. Ku suwe-suwe ngono. Oh. Tibae, tibae ngoten niku. Nggih, disikumane mawon. Nggih, mboten nate udzur, mboten usah ditinggal nilai saged di bismillah mboten. Andiran amalan ngaji malam Selasa nawa itu amalan aku duwe amalan torekoh ngaji malam Selasa. Ngoten mawon. Dong ora dong yo ngaji. Wis mboten.
Mungkin suatu ketika lepun wancine insyaallah. Ngaten, insyaallah. Niku kula tasih mblebari rumiyin mawon. Ki mugi kula njenengan sedaya saged ngraosaken saya suwe saged ngraosaken ilmu hakiki sing diparingi Allah ten kene manahi awake dhewe dhewe Allahumma amin ya rabbal alamin. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa inna rabbuna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa inna rabbuna Rabbi fa'afana bi barakatihim wa ila al-husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma lamdani wardudu ilayya inda hajati